Halo Rek, iki balik maneh ambek aku bakulan mie nang Mojokerto. Sing bakul sapa? Sing siap-siap sapa? Ya iki jenenge suami sayang istri. Dek iku mesti ngewangi aku Rek, bu golong mie, bu motongi kulit. Soalnya ngerti lek istrinya iki capek. Terus mari golong mie mau ono pesenan kan, iki aku lagi gawe lah ono tanteku iku pelanggan setiaku iku Rek Yohan. Loh, ono suara anakku kok kamu akan mendengar suaranya anakku. Terus iki aku luwe ambek dek ya aku mangan sik. Mangan sepiring berdua itu nikmat.